Ya, Joko Tingkir, Rizka Wariska, Yati Hapsari, yo. Rawa Company. Yeah.
kami. Apalagi maju semuanya, ayo dari Ekewati Nyati Hapsari. Ini ketuanya yang mana ini? Assalamualaikum pasukan sweet. Mariska bojo sing ana jaluk disayang sing tuwang jan wong. Terima kasih. Sedino kanggo wong liya nyucah ya wudho. Asik matur suwun Bu E. Asik hancurkan dunia persilatan. Sing sedina kanggo mbok rondong.
Monggo Mas Asmat Sarju. Paguyuban Persakti. Paji kita pun dimiliki paji kita. Jaler, Mas Ahmad. Tambah meneh.